ditutupi plastik. Kayak lemah. Ben nganggere do liwat. Rumah aku kok aku mung ketulo-tulo wae. Weruh Petro. Piye? Ada jebakan, Tru? Iya. Aku wis ngerti kok Bagong gresep-gresep ngarep Maeka. Mati seneng aku kowe. Pilih guru ki mau dintaske. Ais ora utak-utik. Bagong wong edan. Bapakmu tok nek kaya ngene iki piye cemplung jugangan. Ayo munggah. Senengane ora. Ayo kene tak bantu. Oh, siap. Yo. Mulane mencolot. Ora jek kowe iki ora. Luweh, Pak. Sime. Diunggahke ora. Yo kene tangane. Tekene. Yo. Melompat. Aku jebakan. Wong tuwa kok kon melumpat. Ayo ora tekan ora. Sakake. Wah, edian. Geger kok ditibani. Mana kayak pancatan sirahku munggah. Ayo sekarang. Mer, aku Mer. Wah, demit ki ora. Untung aku wong terampil. Nek ra ngargos ngatos-atos nggih, Den.